Ramadan hari ke-12. Suasanane sejuk, Bro. Iki masang bekesting bagian selatan timur. Ya. Iki lho. Ini masih dipimpin oleh Pak Agus Al-Hafid ini yang pakai baju oranye kuning. Yang di atas ini Pak Sadikin. Terus yang baju kuning itu Pak Sopian. Wis apal eh. Cah. Kenal. Insyaallah eh. Pak, semaring ini dongano Pak bangun omahku. Ini. Ya saya diamini Al Hafid itu tokcer pokoknya. Iki. Iki tukang profesional kabeh, Bro. Wis le. Oh, iki lho. Lho, Wis lah dikabutan. Poso-poso sek poso kok. Ya ya. Poso, poso. Iki yang namanya Ramadan Mubarak. Ya. Ramadan Mubarak ini seperti ini, bukan Ramadan Karim ya. Ojo kok kon jelasno kok malah darani mau itu hasanah malah. Loh, iki diparingi oli iki. Ini apa? Lho, lho niki nek gak wong telu ora kuat iki. Wis lah, nek gak tirakate temen iki ora kenek pokoke. Jadi tiang iki mempunyai ukuran 40 kali 40 cm, tingginya 3,5 meter, menghabiskan semen 6 sak, 6 sak. Aku nek gak ngomong 6 sak engko diomengi karo kepala tukang iku. Nah, iku kepala tukang iku ya. Kaos merah putih. Yo iki masak kok. Yo. Iki yo rekoso iki, Bro. Yo, rekoso. Oh, iki tampak dari samping ya. Oh, Pak Sadikin sedang beraksi, Pak Agus juga sama Pak Sopian. Oh ya. Oh. Iki lho bapakku mlebu TV jarene. Oh ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.